Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa hiya a'dhamun ni'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Dateng ngarsanipun bapak-bapak, ibu-ibu, para pinisepuh, sesepuh ingkang satuhu kinabekten ingkang kita mulyakaken. Datang resanipun Bapak Dukuh ingkang kita hormati, Bapak Pengurus Takmir Masjid At-Taqarrub ingkang kita hormati, Bapak Ibu sedaya jamaah wonten ing Masjid At-Taqarrub Surabaya ingkang kula hormati rahimakumullah. Adik-adik, mas-mas, mbak-mbak ingkang ten samping nggih kula tresnani. Monggo sareng-sareng kula dherekaken kita sedaya sami ngambali ngaturaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang sampun paring nikmat dhateng kita sedaya. Alhamdulillah sonten menika Allah tasih kepareng paring kesehatan dhateng kita sedaya. Sehat Bapak Ibu? Alhamdulillah, sehat lahir, sehat batin. Alhamdulillah Allah ugi paring nikmat yuswa panjang kepanggih malih ten Ramadan tahun menika. Tahun kepengker kula sowan, terus nembe menika melih sowan. Alhamdulillah insyaallah ugi kita kaparingan nikmat rezeki ingkang halal lan thayyiban. Alhamdulillah lan insyaallah kita sedaya kaparingan putra wayah ingkang soleh lan solehah. Sedaya menika nikmat dunya, nikmat kadunya. Pinanggung ugi sonten menika Allah kepareng paring nikmat din, nikmat agami ingkang awujud iman saha Islam. Wa hiya a'dhamun ni'am. Iman Islam menika minangka nikmat ingkang paling agung ingkang Allah paringaken dhateng kawulanipun. Alhamdulillah. Ugi kanthi kesyukuran kula lan panjenengan sae ten manah nampi remen paringipun Allah ten lisan ngucapaken alhamdulillah. Lajeng pun buktekaken kita kangge kegiatan sonten menika thalabul ilmi lan insyaallah buka bersama sesarengan. Mugi sak mangke Allah kepareng paring tambah nikmat dhateng kula lan panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam kunjuk dhateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhateng keluarganipun, para sahabatipun lan sedaya pandheripun ingkang tansah tuhu nuhoni ingkang dados dawuh lan sunahipun insyaallah kalebet kula lan panjenengan sedaya. Amin. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kula hormati rahimakumullah. Sonten menika kula dipun dawuhi matur temanipun urip iku wang sinawang. Nah, kira-kira tembung niki pun sepakat dereng Bapak Ibu? Sepakat nggih? Nggih. Kula jenengan namung urip mung wang sinawang.
Sing rawuh niki wonten pegawe. Oh kathah alhamdulillah. Wonten pedagang petani, wonten. Wonten dokter. Dokter nggih wonten? Dokter asli senes palsu. Nek yah keten niki dokter kabeh. Gemeter, dodok gemeter. Wonten Pak Polisi, Pak Tentara? Wonten, alhamdulillah. Kira-kira nek dipenggalih niku penak sik pundi nggih, Jadi? Sawangane enak pundi, Bu? Enak tentara. Sebabnya napa Bu kok enak tentara? Bayare akeh. Oh, alhamdulillah. Sing Pak Tentara kira-kira enak pundi, Pak? Nggih, masyaallah nggih. Kono sing penak dokter duwite akeh. Nggih, napa nggih penak dokter napa nggih? Kula niku dek cilik cita-citane pengen dadi dokter, masalah ini lakon. Soalnya bayangke dokter ki jebul ya tumpakane mobil. Terus bayare gede, hasilnya gede ya lho. Ning apa nggih nek kula jenengan nglakoni dadi dokter, sing dereng dadi tentara, umpama dadi tentara napa ya ampun pun napa nggih beneraken nek niku sing paling penak niku ya dokter, sing paling penak pegawe lan sak piturutipun. Kula kinten mboten nggih Bapak Ibu. Kita menika namung wangsi nawang. Kesipun pripun sedaya menika dipun paringi saking Gusti Allah rezeki, pun paringi saking Gusti Allah keberkahan, pun paringi saking Gusti Allah menapa kemawon sesuai takeranipun. Insyaallah kula panjenengan remen nek wonten sederek menika dados pegawe. Kula panjenengan sing petani pedagang remen nek wonten sing dados tentara. Remen nek sing wonten dados dokter. Kita boten kepengin utawa boten meri, boten iri dengki. Karena kita paham bilih sedaya menika sampun Allah paringaken sesuai kalian jatah kita piyambak. Ingkang bahkan kita menika sami syukur datang kondisi kita masing-masing. Nek namung nyawang tiang sanes, sederek sanes, nggih, suksesipun tiang sanes niku ketok le kepenuk ning napa tiang sanes niku ya ora diuji karo Gusti Allah. Sedaya mesti ujiane dhewe-dhewe. Diparingi nikmat sedaya Allah paringi nikmat. Diparingi ujian sedaya Allah paringi ujian. Apa dikirane nek pegawe ki ya ora ngampet ya Pak ya. Nek wis kae pegawe penak ben sasi gajian nek tindak kantor esuk wis resik awake nganggo sepatu. Aku iki sing petani awake gebol kemringet. Niku kadang-kadang sok tuwuh nggih ten penggalih ten pikirane awake dhewe. Jane niku mboten leres. Karena sedaya pun paringi nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun kita sedaya menawi sampun paham bilih gesang menika wang sinawang, lajeng ingkang baken kita menika sami syukur dhateng paringipun Allah Subhanahu wa taala.
mensyukuri apa yang Allah berikan kepada kita. Karena mergi syukur menika mergi ingkang paling sae. Kangge ngadepi kahanan gesang menika bersyukur. Lan syukur menika ugi saweneh napa tumpahan kendaraan badhe numujuaken kita dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Satunggaling wekdal wonten satunggaling ulama asmanipun Ibrahim bin Adam. Ibrahim bin Adam niku ulama nggih dai nggih syekh guru ingkang pekerjaanipun berdakwah. Dakwah wonten ing pundi-pundi papan. Piyambakipun mboten kok nunggu diundang nek dakwah. Beda kalih sok kula niki, Pak. Kula nek ra diundang ajeng mriki ya ini dadak diundang. Menika Ibrahim bin Adam menika mboten nunggu diundang, berkeliling kota ten kampung-kampung paring ucalan dhateng masyarakat dhateng umat. Satunggaling wekdal Ibrahim bin Adam menika ngliwati satunggaling pasar. Liwat pasar. Ten riku piyambakipun kaget krana manggihaken wonten sederek niku wuta. Sederek wuta boten mirsakaken mirsani kalih-kalihipun. Boten namung menika Bapak Ibu, sederek menika ugi buntung tanganipun, kalih-kalihipun buntung. Boten namung menika piyambakipun wuta buntung tangane sukunipun nggih jebul buntung. Nanging ingkang gumunaken Bapak Ibu sederek menika tansah ucap kalimat tahmid alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku glethekan ten peken. Nek wonten piyantun niku ngrasake napa welas niku merai lajeng maringi daharan niku mboten kok disalahke napa diulungke krana buntung tangane. Ning langsung diem emplokke. Didulangke. Bismillah didahar bar niku alhamdulillah. Sak ayah-ayah ngucap alhamdulillah. Mula kahanan niki dadosaken gumun Ibrahim bin Adam niki ulama napa ulama tabiin menawi boten nglentu. Sehingga Ibrahim bin Adam boten nglajengaken lampah, lajeng merai sederek menika. Lajeng nyuwun pirsa wae sedulur, panjenengan kok tansah ngucap syukur alhamdulillah. Mongko kula meruwi jenengan niku nyuwun sewu mboten kagungan sikil loro. Tangane buntung mripate wuta. Kok le ngucap alhamdulillah sak wanci. Mongko kula niku manggihi Ibrahim bin Adam ngendika, kula manggihi sederek kathah niku sing sikile komplit. Tangane komplit, mripate seteh tesih saged mirsani niku arang-arang le ngucap alhamdulillah. Jenengan kok aneh. Wis ora komplit sikile mboten kagungan, tangane mboten kagungan, mripate mboten saged mirsani kok le ngucap kalimat alhamdulillah sak wanci-wanci. Oh nggih, sederek yang niki jawab. Panci kula menika mboten kagungan suku, sikil kula mboten dikersake Gusti Allah. Mboten napa-napa wong sikil kula kagungane Gusti Allah, dikersake Gusti Allah kula ikhlas. Tangan kula niki nggih tangane Gusti
Allah dikersake Gusti Allah disuwun nggih mboten napa-napa kula ikhlas. Penglihatan saya kula nggih mboten saged meruhi napa-napa niki wuta pun sakwentawis kula nggih ikhlas karena niki sing ngersake Gusti Allah. Nanging kula syukur sederek kula bersyukur dumugi sakmenika kula tansah diparingi lisan ingkang tansah zikir nggih, ati ingkang tansah syukur, tansah sabar. Niku napa melih nikmat yang lebih besar daripada itu. Bapak Ibu tiyang menika menyadari bahwa karunia lisan yang senantiasa berzikir, hati yang senantiasa bersyukur, badan yang senantiasa bersabar itu nikmat yang tiada tara. Mila estu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing satunggaling hadis arbaun man u'tiya hunna faqad u'tiya khairat dunya wal akhirah. Ada 4 kenikmatan yang barang siapa dikaruniai oleh Allah 4 kenikmatan ini dia mendapatkan kenikmatan yang lebih besar daripada dunia. Bapak Ibu ingin kula hormati menapa menika lisanun dzakirun wa qalbun syakirun wa badanun sabirun wa zaujatun tu'inuni fid dunya wal akhirah. Niki klebu donganipun Nabi Daud alaihissalam. Allahumma inni as'aluka lisanan dzakiran wa qalban syakiran wa badanan sabiran wa zaujatan tu'inuni fid dunya wal akhirah. Nyun sewu Bapak Ibu kula dhereke nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka lisanan dzakiran wa qalban syakiran wa badanan sabiran wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa fil akhirah. Amin. Sampun hafal Bapak Ibu? Derek. Nggih. Mboten sah dihafalke mboten napa-napa. Allahumma inni as'aluka Gusti Allah estu kula nyuwun dumateng paduka lisanun zakirun lisan ingkang tansah zikir. Kula jenengan nyuwun dhateng Allah dipun dadosaken lisan kula jenengan niku tansah zikir. Wa qalbun syakirun mana hati yang senantiasa bersyukur. Wa badanan sabiron badan kula jenengan niku tansah sabar. Wa zaujatan tu'inuni lan piparingana sisian pasangan tu'inuni fid dunya wal akhirah tansah paring pambiyantu dhateng kula sae urusan dunya lan urusan akhirat. 4 hal ini kenikmatan yang luar biasa yang Allah berikan. Terus lisan ingkang tansah syukur, hati yang apa? Sabar menika estu. Sehingga satunggaling wekdal Nabi paring dawuh dhateng Mu'az bin Jabal. Ya Mu'az la tada antaqulu fi duburin kulli sholatin. Mu'az. Sira aja pisan-pisan ngadeg nek bar salat. Sadurunge ndonga
Napa? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bapak Ibu sampun hafal? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Duh Gusti Allah, kula nyuwun paduka ndadosaken kula tiyang ingkang tansah zikir. Dadosaken kula tiyang ingkang tansah syukur lan dadosaken kula khusuk berkualitas anggen kula ngibadah. Niki doa setelah sholat ampun supe dawuhipun Kanjeng Nabi. Ki Muaz aja lali donga iki tak suwun karo Gusti Allah nek bar sholat. Bapak Ibu monggo kita sedaya ampun supe bar sholat dongane menika Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Menggah pentingipun kula jenengan dados ahli zikir. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Padha mangerti ya menawa sira kuwi eling zikir karo Gusti Allah dadekake sira tentrem uripe, ayem uripe. Sing digoleki tiyang gesang ing atesipun tentrem ayem tentrem niku kebahagiaan niku kula panjenengan patosi. Menika kanthi napa? Kanthi ngatahaken anggen kita sami imut Gusti Allah, zikir. Boten namung menika Bapak Ibu. Istahwaza alaihimus syaitanu fa'ansahum zikrullah. Mula bukane setan iso nggodha awake dhewe kuwi merga kula jenengan niku lali karo Gusti Allah. Setan gawe lali karo Gusti Allah. Gampang digodha nek wis wong lali karo Gusti Allah. Ora guru ngaji, ora murid, ora nek wis lali karo Gusti Allah, gampang digodha. Ustaz yo Pak Kiai yo nek lali karo Gusti Allah, gampang digodha karo setan. Mila carane kula jenengan namengi saking godhanipun setan, kula jenengan tansah imut kalih Gusti Allah, zikir. Ibu nate ketemu setan, Bu? Oh, dereng. Enak no ora tau digodha, enggak tau ketemu. Nek demit tau ketemu dereng, Bu? Dereng, kepengin mboten. Mboten. Nah, ora kepengin ketemu demit setan. Jarene wong Jawa demit ora dulit, setan ora doyan. Niku napa? Zikir. Namenge zikir. Kanthi zikir demit ora ndulit, setan ora doyan. Pokoke nek ketemu langsung kelingan Gusti Allah. Dilalah ning nggon petang-petang kok ana jenggunuk-jenggunuk jenengan dereng cetha niki napa ning panjenengan pun wedi. Aja ngantek ketemu demit ndonga. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Dongane ngoten niku napa beda? Ya gandeng wong gugup niku nek donga sak kecekele. Ning kira-kira nek setan didongani ngoten niku wedi menapa mboten? Wedi. Iki ketemu wong kok arep mangan aku. Langsung balik setan. Terus insyaallah kula jenengan mboten dipun godha setan niku krana
Akhiripun wis nek ngono saiki kowe do lungguh gentenan aku tak sing mlayu mubeng lapangan. Lajeng Syekh Abdullah Azam genti mlayu mubeng lapangan gandeng tenaga sepuh beda karo sing nom. Oleh sauhubungan itu pun waduh ambegane teng sempora. Para murid pun boten tega Syekh, ampun saya pun mandeg mawon jenengan pun boten sak terus ke. Nanging Syekh terus mlayu mubeng. Oleh rong puteran, wah niku pun kata Tuhan. Dan tetap terus diteruske. Dereng genep 3 puteran Syekh Abdullah Azam tiba Bapak Ibu. Mergo pripun? Kesandung, boten kesandung ning mergo sumapun. Ratuan melih ngantek sumapun. Ditulungi kareh murid-murid lajeng bahasan sadar nembe kowe kabeh do kepengin mengerti Mas Tatodum sak mampune kuwi ya kaya sing aku lakoni. Aku ikhtiar sak maksimal mungkin. Kowe mau oleh rong hubungan wis ngaku semampune-mampune mung rong puteran jane nek dipaksa iso luwih. Iso 3 puteran, sing oleh 5 puteran leren mampune 5 nek dipaksa iso nambah. Ning boten Syekh Abdullah Azam sak mampune pol. Karena napa ampun semaput ora iso mlayu melih. Iki jenenge bertakwa kepada Allah semampunya. Bila senajan Bapak Ibu sakniki pun ngrasake sukune kejujur. Nek taruh niku pelan-pelan kejageju. Wis dipolke monggo terus semangat. Ibu-ibu mripate pun wah jembeten. Ya sing kepengin tadarusan pokoke wis wah ngantuk-ngantuk dipolke. Karena kita insyaallah kepengin gayuh kemuliaan hidup dengan beramal saleh. Man amila sholihan min dzakarin unsa wa huwa mu'min falanu iyanahu hayatan. Mekaten mungkin kita aturaken kados sepur meh wonten lepat atur nyuwun mapunten. Dan kula sasaken kondur akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken ageng matur kepada Ustaz Asrofi MAG yang sampun paring tausiah dhateng kita sedaya babagan urip iku namung wong sinawan. Mugi dados amal salehipun Ustaz Asrofi MAG. Bapak Ibu, kita lajengaken adicara ingkang pungkasan mawon iki kangge wekdal sampun mepet azan maghrib. Kita laksanakan adicara ingkang pungkasan ing menika penutup. Ananging saderengipun adicara tutup bilih anggen kula nderekaken adicara wonten ing sonten dalu menika kakang kalepatan kula nyuwun aduning bangun sami. Semoga kita tutup pengajian wonten ing sonten menika kanthi wawasan dalam kebenaran. Alhamdulillah. Bapak Ibu sampun jemaah sedherek saudara wonten ing Bapak Ibu bila sampun anjing wekdal azan maghrib semoga dipun rahapi kanthi wawasan basmalah kita doakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.